itu namanya petepet. Mepet mepet. Oh. Niwone kan terangane apik disawang saka kene apik. Aku kurang kok. Kowe iki saka ngendi-endi wis ra genah. Ini Nduk Cahayu. Masmane sinten, Nduk? Atau wasyahal ai, wasyahal tashu. Oh, modar. Aduh, sembrono iki. Sak petakan dari to. Sampean duneke asu. Kusyu, kusyu. Balenan anak, balenan anak. Wasyahal tashu. Lho. Asu. Lah iya. Tungake kanggo temanten kakung lan putri, Mbak. Wong panjenengan kuwi nuwun sewu isih legan. Ya. Urung mengku garwa. Heeh. Nggih. Mesthi nek ndongake kanggo piyayi sing wis apa lelomban katresnan ki mesti manjur. Ya. Terus sampean urung tahu kenal wong lenang. Ya, dasare sampean sinden sing isih suci. Iya. Ngeten. Mula sampean lurange iki tenan. Ya, amin. Mula sampean ndongakno pinanganten kakung karo putri mergo sampean ki sinden sing urung tahu kenal wong lenang, sinden sing isih suci. Iya. Nek jenengan? Hah? Nah, aku urung tahu kambon wedokan. Apa ya? Thank you.
Rama sliramu sekar belade, aku kumbang hitam sari. Rama sliramu marake wong manis, aku kang bakal ngliwati. Pembahasan gak bawa youtuber gue kok youtuber biye saya ngedram gue loh aku yang sem apa melang-melang konek nganti kang selupan dadi terus menek iya lakone ora Wahyu Kamulyan lakone Wah Anu Anu Manobong iya mangga mbak ditelaske mbak iya Tang sak wetara. Iya. Iki wektune isih sore. Heeh. Iki jam 10 sengaja tak wiwiti limbukan. Oh iya. Ben le gojekan ki luwih longgar wektune. Iya, tur mengko len nutuke lakon ya ora ora kesusu, Nduk. Oh ngono. Iya. Iya, Mak. Ngaturke kula nuwun. Heeh. Baku kuwi sing baku. Iya. Sing sepisan amek dhewe ngaturke kula nuwun. Wonten nganusanipun nggih menika penjerepun Bapak Artono dalah Ibu Sri Mulyati sarjana ekonomi. Heeh. Dalu punika wareng nimbali awake dhewe sak kanca ya, Nduk. Heeh. Saka Ngayogyakarta Adiningrat kono. Heeh. Kowe iki wong Yojo to, Mak? Heeh, Gunung Kidul. Iya. Ning wayangmu kok ora ana sing Yojo blas. Iki nek wis wayang Yojo terus apa? Ora. Rumangsane kok. Kuwi perkara wayang, sing penting kena diobake, sing penting apik, sing penting ora udu wayang yojo kae penting prodo, Mas. Iya. Aku sak. Iya. Heeh, ngaturke kula nuwun ngersane penjane Bapak Hartono sak kula warga. Bengi iki ana ing acara tasakuran pernikahan. Oh, ngono. Heeh. Putrane sapa? Ya kuwi putrine penjane Pak Hartono
sapa sing di nikahke punyane Mbak Mahardika Tiasari SPT. Weh, iki keluarga pendidikan kabeh ya, Mak. Ayo. Pendidikan kabeh. Kanca-kanca ya pendidikan kabeh. Iya. Pendidikan militer. Oh, ngono. Militer. Ana sing biyen pas ospek ki dikon ngelamar wit ringin ana. Iya. Ning bengi ki wonge ra mangkat. Iya. Pendidikan kabeh kanca-kanca. Alhamdulillah. Iya. SSN kabeh. Iya. Sarjana seni. Uduh lah. Sabar sareh nerima. Oh iya. Kanca-kanca, kanca-kanca. Heeh. Sinden-sinden ki ya sarjana kabeh. Iya. Ning ana siji sindenku sing durjana. Iya. Maling, maling. Iya, bakune yang sepisan wis diaturke mau. Heeh. Ngaturke kula nuwun dumateng ngersanipun para warga masyarakat ana ing Bendhasari Kidul kene. Heeh. Ana ing Pondok Sari Nguntara Nadi Wana Ginten. Weh. Wana Giri. Ben sopan tak basakne Wana Ginten. Oh iya. Iya. Men pokoke sopan tenan. Iya. Wana Sari ya wana santun. Heeh. Wis tanggal 22 kanca-kanca wis do semangat. Arep nggawa tegek, arep nggawa joran, pokoke mancing. Iya. Iki bengi iki tasakuran pernikahan putri pun Bapak Hartono dalah Ibu Sri Mulyati sarjana ekonomi, Nduk. Iya. Benerane Mbak Mahardika Tiasari SPT ingkang wedalem wonten ing Bendhasari Kidul RT 2 RW 2 Pondok Sari Nguntara Nadi Wonogiri. Heeh. Ingkang dhaup kalian Roko Mas Suryono putra saking almarhum Bapak Sukimin dalah Ibu Suliyem ingkang wedalem wonten ing Bendhasari Kidul RT 2 RW 2 Pondok Sari Nguntara Nadi Wonogiri. Weh. Lah bul karo tanggane mingan. Heeh. Ngene iki lho sing wah jan luar biasa tenan. Isa entuk jodoh mongko ming karo tanggane dhewe ming let pirang omah ngono iki kaya iki. Iya. Heeh. Dadi liring-iring ki ora. Ora dadak apa nyepake transportasi ora dadak. Meng mlaku wae tekan iring-iring kuwi. Iya. Sedina rampung, sedina rampung. Iya. Eh, jan. Tur nek sak RT, sak RW ngene iki ngurus surat nikah, ngurus apa-apa kuwi penak. Iya. Heeh kuwi, ora dadak perwakilan saka daerah kono, ora dadak perwakilan saka daerah kene. Iya. Mula kuwi to, Mak. Heeh, ingkang wis kepareng nindakaken akad nikah wonten ing dinten Minggu Kliwon. Kali 2 Oktober tahun 2024. Oh, nek ngono lagi mau. Ayo. Mau jam 09.00 waktu Indonesia Barat. Iya. Wah, luar biasa tenan. Dongane ya, Nduk. Ngapa? Kanggo pinanganten kakung lan putri ingkang wis kepareng nambut sanaing akrama, dhaup palakrama. Dongane kanggo awake dhewe sak kanca, kanggo saka awake dhewe sak kanca kanggo pinanganten kakung lan putri. Iya. Muga-muga iso dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Amin. Sartan uga ndongake panjenengane Bapak Hartono dalah Ibu Sri Mulyati. Iya. Muga-muga iso tutuk momong putra wayah. Buya canggah wareng udeg-udeg gantung siwur. Gropak sende tebok bosok. Walah dawa tenan umure. Lah iya. Sartane muga-muga diparingi kelancaran rezeki. Amin. Ya, iki luar biasa lho, Nduk. Apa? Jane Bapak Hartono iki pensiunan Dislapernak Kabupaten Wonogiri. Weh, Pak Hartono kuwi. Heeh. Wong penjerane ya kagungan ya kuwi. Wah, jan luar biasa tenan. Apa? Kebon duren. Weh. Penjerane mengelola kebon duren. Heeh, kuwi kagungane Pak Hartono. Wah, jan durene sak duren-duren. Iya. Heeh. Sak uni-unimu. Heeh. Sak uni-unimu penting ora ngamuk. Ora. Ya. Sartane dongane kanggo pinanganten kakung lan putri kejaba sakinah mawaddah warahmah. Awake dhewe uga ndedonga muga-muga enggal lo pinaringan putra utawa kang iso winastan golek kencana ingkang bisa tata jalma.
wekasan penyanyi Bapak Hartono dan Ibu Sri Mulyati iso gage momong wayah. Oh iya, gendong putu. Ayo. Ular-ulare kanggo temanten kakung karo putri apa? Ngene, piye? Rabi iki nek iso sak umur-umur urip ki pisan bae. Oh, mergo nata tembungan. Wong ki nek dadi manten kuwi pancen seneng, ning aja ngasi kowe seneng dadi manten. Oh, ngono. Iya. Tulus ing ati wong wedok karo wong lanang utawa ukurane gedene katresnane wong lanang karo wong wedok kuwi ngene, Nduk. Ngopo? Tresna kuwi nek mung nyawang rupa kuwi jenenge kudu tresna, ning kuwi obsesi. Oh, ngono. Iya. Mergo terobsesi karo nuwun sewu, misale terobsesi karo pasuryane. Iya, misale seneng karo wong wedok kuwi mung mergo bodine. Heeh. Misalnya seneng karo wong wedok ki mergo nuwun sewu amit sewu mergo sing wedok ki tobrut ngono ku saiki. Saiki ngono ku oke banget. Iya. Mula kudu dipilah dipilih tenan gone milih jodoh daube kuwi. Iya. Lah wong kuwi iso ketok tresna tenanan napa ora kuwi nalikane sing lanang utawa sing wedok ditakoni, "Mas, Mbak, kowe tresna karo dekne mergo apa?" Kuwi bingung. Bingung sebabe mergo bingunge iki ngene. Piye? Wong tresna kuwi alesane akeh. Tresna mergo bondo misalkan, tresna mergo tulus ing ati misalkan, kuwi jane alesane akeh. Ning sangka akeh alesan. Mula nek ditakoni kowe tresna karo dekne iki alesane apa? Terus dekne jawabe ora ana alesan, tresna tanpa alesan kuwi mergo sangka alesane asline kokean. Oh iya. Dadi ngono kuwi tegese tresna tenan. Oh iya. Ya, iki ya ngaturke panuwun dumateng njaluk Bapak Hartono sak kulawarga ingkang nalika semana wis rawuh ning gubuke awake dhewe. Oh iya, nimbali awake dhewe sak kanca sak rombongan saka Gunung Kidul Ngayogyakarta Hadiningrat. Oh iya. Wedian. Es janis. Sing kayon ku sing grenjeng ku yo yojan. Iya. Kuwi wayang Dursasana ku yo yojan. Iya. Iya, ki nyaturke salam-salam, Nduk. Iya. Kanggo keluarga besar jane Bapak Hartono dan sedaya warga masyarakat Bendosari Kidul. RT 2 RW 2 Pondok Sari wonten ing Untara Nadiwana Giri mriki. Iya. Matur sembah nuwun iki sedulure penyanyi Bapak Hartono sing ana Jakarta, ana Tangerang, wis ana luar Jawa kabeh padha kondur. Nyekseni tasakuran daupe Mbak Mardika Tiasari karo penyanyi Mas Suryono. Oh iya, heeh. Ya ngaturke salam-salam kanggo kadang muda-mudi karang taruna. Heeh. Ki ya ngaturke panuwun karo penyanyi Pak Hartono, aku dinehi jatah. Halo. Ora marake meri kanca-kanca nek ngene. Iya. Matur nuwun banget. Heeh. Muga ngaturke salam-salam kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul, uga kanggo paguyuban Pandakyu, Pandemen Dalang Ki Yusuf. Iya. Uga kanggo pamirsa live streaming YouTube sarta ne TikTok ingkang mapan ana ing papan, matur sembah nuwun. Aja lali kae sing akune live TikTok sing ngegong kae di give pause. Ben mengko aku iso njaluk jajan ning ndekne. Iki masalahnya kanca-kanca iki agek do saklek kabeh. Lah ngopo? Ming goro-goro sinden. Lah ngopo? Sindene ngopo? Biasa to, HP abang. Ngopo? Huwak perkara mie ayam. Wis begitu mandek sik mie ayam kae. Kae ngarep kae, kae. Ha. Bulno ra buka. Malah ngarepan bakul mie ayam ana tumpukan watu bareng. Ya wis ngarep kono neh. Oh, ngarep kono neh. Mbah san tekan ngarep. Meng melebungkan alas jati-jati orang-orang bakul apa-apa nganti tekan kini iki. Iya, serapapa serapapa perkara mangan ini orang-orang te'e. Iya, ki atur ke lelagon sartani moco nawolo. Iya, karo ngenteni Mbah Waloyo siap. Oh iya. Ki ana nawala salam kagem Bapak Surata alumni
angkatan 93 SMP Negeri 1 Ngadirojo saking Pak Jumanto. Wah, nggih. Menika Pak Suroto pikantuk salam saking Pak Jumanto menika. Luar biasa. Iya. Nyawer ora? Saya tak buka iki. Koyoke wah, ora ana isine. Ya ora piye-piye kok mung titip salam. Iya, titip salam ki yo bakul wajibe ngono kuwi. Iya. Wah, ki sawerane akeh banget iki. Ya, katur dumateng Bapak Ibu Wahyudi sekeluarga saking anak kebun durian dan alpukat Yudis Farm. Wah. Iya. Iki ya kagungane Pak Hartono ingkang ngreksa sartane mengelola ya, Nduk. Iya. Matur sembah nuwun ingkang sampun paring hiburan dalu punika saha nguri-uri budaya Jawi. Iya. Mugi dadosna panglipur dumateng sedaya masyarakat Bendo Sari umumipun wonten ing Kalurahan Pondok Sari. Iya. Matur sembah nuwun. Heeh. Aku malah urung kober ndelok kebon durene kok, Nduk. Iya, sesuk-esuk ndelok. Iya. Iki mau teko wis tekan kene iki wis adzan maghrib. Iya. Terus bar kuwi aku neng transit ketemu kanca-kanca. Ya kek bahas tentang wayang Yodha kuwi, Mang. Iya. Nyuwun Sri Huning dipun bawani Wiraswara Kakung. Wo nggih. Iya. Kowe mung gawa Wiraswara loro, Mak. Iya. Jane nek jumlahe genep ki aku kira seneng. Aku ki seneng sing jumlahe ganjil-ganjil. Iya. Ning gandeng ya penjerane Kang Mas Anung kuwi lagi wae gerah. Iya. Wah, mongko mambeng iki lagi wae bar rapat lho. Rapat arep ewuh malah nandang gerahe ya dongane muga-muga enggal pinaringan sehat bakas waras. Amin. Iya. Ya oke. Mbah Palu Jawa siap urung? Ampun ta? Ya, diaturi tindak panggung. Heeh. Disepoti, Mak. Iya, aku suwe ra tau krungu serampat. Iya. Mergo ya prei pirang-pirang sasi. Iya. Pirang-pirang dino kok nganti pirang-pirang sasi. Heeh. Monggo Mbah Walu ya, katuran tindak wonten ing pepanggungan. Ya. Disepoti serampat. Ya, monggo Mas.
ndak nesu wong ndak ora gelem takjak. Iya. Geng dalu Mbah Walu ya. Sebelakno nek ora muni. Geng dalu Mbah Jae. Nggih, pripun pundi oleh-oleh saka Jakarta? Lah niku endi? Iki koyo ngene iki. Rumasane bojone rak nggo door pressure opo piye? Ya ora. Aku kok mbok tinggal to sayang? Oh. Wah. Kelegus. Wis. Ing Jakarta ya ora dijak. Aku lagi masuk angin lho gegerku abang kabeh lho. Ngeroki kurang abang tak goleke silet ya malah bengong-bengong. Oh, malah mama tua, melu nang. Ya jenenge tuwa ki arep masuk angin ya tetep ya masuk angin. Oh, suaraku dadi kok buta terong. Wong kok liyane mung pilek, watuk, masuk angin, lara weteng, pegel linu. Asra kalap sak nyamplung-nyamplung. Yen anggere suka lunga ki anggepe ya men piye no anggere turu gek klakepan ambune wis kaya ngomot cem-ceman tikus ora sida aku. Mbok yo ngelingi biyen sampean kuwi dek arep ngepek aku. Ben tinggo conto manten saiki ngono rupane. Arepa wis tuwa ke yo aja disia-sia ngono kuwi. Jenengan ki tiyang sepuh ki nggo patuladan ngaten lho, Mbak. Nggih. Sing nom-nom klebu aku ngene iki aku ki nyonto sing tuwa-tuwa kuwi. Nek sing tuwa-tuwa wae ora kena diconto terus nggih abrak apa? Oh, niku percaya ora? Iya. Conto kok ngene iki yo ora payu. Ingkang bagian menen derek dedungo derek mangayu bagi op nyanyipun Bapak Hartono telasan garwa putra sentono kadang sedoyo mugi angin pun hama gugati lekas ngantos pungkas kali sing sambe kolo amin jat mojo teman ten sambit mangi bagi op mulio dados keluarga ini saya itu sakinah mawadah warohmah amin pikantuk rezeki katah melimpah banjang sakit ibadah datang Mekah telasan Medina alhamdulillah alhamdulillah. Nungguin lagi ini ya apa menek dongak ke berarti cat kok saya calon mantan apa wis dadi mantan Pak E? Nah, wis dadi mantan sampun. Sampun dados mantan menika event pun no tas syakuran awit sampun kepareng daub oh monggo benjang tasih ngawontenaken resepsi nganggo campur sari nggih durung tejo nek rasane nggih leser leres Pak Arah. Anu nggih Pak Artono leres nganggo tejo njing-njing nggih. Tejo Ismadi apa Tejo penyanyi kan lah? Nek Tejo Ismadi ini saya ngeson gue. Gih, yang bagian aku udah tutung. Saat Tejo-Tejo ini monggo. Isi meresahannya agak banget loh Pak nih. Karena wayangan nih, Nek Dolayo. Gih, Pak Hartono. Asmo kinaryo jopo, paringane piyai sepuh, kinaryo senjoto sing paling ampuh, kanggo srawung utawa wano. Amin. Apa kuwi? Hartono. Lah nek mantene jenengan pirsa ora? Lah ora dine catetan aku. Takono Mas Jalang ki lho. Nyang ki catetanku mang beto ki, Mbak. Nggih, pundi? Udu ding iki catetan kasbon. Oh. Ya. Ah. Hei, diwaca. Ndrok seprapat. Kan ndrok seprapat barang. Asmane manten. Nggih, nyawatanen. Tulisane. Oh, sik diparingi wek kowe kok. Tulisane larang cilik-cilik. Mongko munggah medhun aku kuwi melek patang dina nyawatanen kowe sing sik nom. Ira aku cilik kacamata. Mbok tesmake diagem, kuwi. Atos kuwi. Atos kuwi. Masa ya ombo matane. Ya gedhe ndase ora ombo matane. Ketok ora sayang. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing ngendang kurang ajar. Aku tekan sing ngendang iki kuwi lho enek asmane temanten. Ya nggih, oh nggih iki. Ngaturaken kula nuwun dumateng warga Bendosari Kidul RT 02 RW 02 Bendosari. Pondok Sari. Nggih. Kang soleh lan soleh. Ora kok ana sing nyebut muga-muga ndang diparingi momongan ki kleru. Lah klerune kin pundi? Lah nek momongan lah mbahku ning omahku wis dadi momongan saiki. Kan jenengan niku nggih ya dadi momongan. Nggih, mula kagungan putra. Nggih, kita sudah langsung akad nikah sambut keparang minggu lewan 20 Oktober 2024 tahun Tabuh Songo WIB matur sembah nuwun, so ngaturaken matur nuwun batin sedaya Bapak. Ora usah diwaca, Mbak. Sampun kersa. Lah kok terus nari suarane? Entek ababe. Nggih. Pun kula balekke matur sembah nuwun derek mangayu bagyo ing sampun keparang dapakon putra-putrinipun lulus raharja kali sing sambe kala.
Amin. Betul nggih. Pak Hartono kagungan kersa, tamune yo akeh. Anjir. Jumeneng neng kono, tamune lengkap. Dekorasine yo dekorasine lengkap. Aku tamu teko medang karo Pak Hartono. Terus berbisik-bisik. Sukses Pak Hartono. Nggih matur. Ramah siji meneh donga pamuji rumentak. Nggih matur nuwun. Aku dek ewuh mbiyen beda. Yo dipedang ngono kuwi. Ane wong teko no medang aku. Dagingnya kayak dibayar ya nagih hutang nagih hutang kalau sampean ya ewa ramo dalok ono beda pelai-pelai aja matur sembah nuan matur sembah nuan buat jange sampean gak parang sopan ngergiakin suasana gimana sak kamat-kamat kalau badin dari tas panglipur nanti orang dijak kok tenang iya Hartono, Hartono hari kita terus ngarani. Harto lagi suge, nogi, ono Harto lagi duit, ono dari Pak Hartono lagi didedek 10 juta, 1 juta lagi metu saiki. Tur piyai ini yo lomo. Lah karo aku kira ngenyang kok duduk. Tenan. Bawa lo yang lagi pinter. Gangsal welas pak. Ambung gue. Tenan gue. Neng kalian dilatih diesel gue. Dilatih diesel. Aku iki sembrana. Ora ngono sakmono ning sampean kok ngabdi ning kene seminggu gelem ra. Ora apa-apa. Dadi pembantu to? Heeh. Ora apa-apa. Pembantu ki ora tuku apa-apa malah duwe. Hah? Ya ora nek ora diparingi surat juragane ya ora duwe apa-apa. Pembantu ki sugih pembantu katimbang juragan. Aja sembrono lho. Kok ngenyek to sampean? Pembantu ki duwe puskesmas. Mosok? Lah kene puskesmas pembantu. Orang neng puskesmas juragan ora enak percaya. Iya. Oh betul. Ngomongi kok ngeyel. Nggih, mbok milih wonten pamendutan mangke pensendikane gede ora ya ora apa-apa. Menika wae wonten anu Sri Huning, Mbak. Nggih. Pensendikane. Heeh. Mangke nambi kegujingan ning sampeyan. Iki aku kok lagi pisan siki nyawang apa sindene kok anyar ta? Wee iya ya aku. Asmane sapa ya? Ya diganti maju sisan wae. Oke. Kene nduk Cak Ayu. Ya disepati apa sepati? Mataraman wae. Lha ba. Kene nduk. Rumah saku kaya cilianku biyen ya Pak ne. Lah on cilik mau blendil kok. Korange wis turut ngendi-endi kok. Ne yo. Aku nek weruh kok ngene iki dadine rumangsa nek lengku lair iki kemruputen. Oh lah nek rumangsa kemruputen ya balion ne. Lah wis ora eneng kon bali. Ini Nduk Cahyu. Mas mana sinten Nduk? Atau wasyahal ai, wasyahal tasyu. Oh, modar. Aduh, sembrono. Sampai tak kan dari tu, sampai tunek ya asu. Kusu kusu balena nana balena nana. Oh syahal tasu. Lugu. Asu. Lagi. Tutu ikut senengnya waluya nak tutu asu. Kau sembrono. Seng asu kiki. Kusu kusu kau tasu tasu. Oh, kau gelem ora susu lah gelem. Ora mau mau. Kusu nionaya. Iki basa Mandarin basa Cina ndran rak yo etnis Tionghoa to. Oh. Aman. Ndang. Pang Ji Jin Pang Hai Xiao Hai Shi. Kada sho ni shi bu shidao. Ba Ji Jin Ma Hai. Lagi yo pinter. Ayo. Bu dong, bu dong. Sho shi ma. Artine opo? Ba Ji Feng Wei Mbi Ma Xi Ha. Sho yi shi. Wah, cak, cuy, bawa cuma. Apa bisa? Apa sih dong? Wah, cak, pun telat. Orang kau apal mentah zaman gini orang anggo sekolah we pinter bahasa Mandarin. Mau aku gini? Kau ngomong apa? Anggo we radro apa mana? Oh, lagi pas mau rono kok? Dengan tahun dulu film kungfu hostel kayak orang. Oh, sing kodok kayak lo musuh. Persis dengan aku. Oh iya. Siapa hai siu? Siapa? Siapa? Aku tidak tahu. Cuman ngati yem siapa? Pak Jiwa. Aku ngati yem barang orang nopong sama dari orang ngati yem. Aku kita kon support jenenge kene. Ngati siapa? Oh, ada misa, ada misa pak. Oh, Jepang. Oh, trimisen. Bukan, belum. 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 Belum.
yuk merong lu main dulu leng tai wong orang ngono kok nung bos vitan for sudwen ngono kuwi ngerti ora artine pancen sarene lungo suwi tanpa suguhan kowe lungo suwi tanpa suguhan krenget ndroke kok wis tau gegere buta buta gegere anget ndroke okeh nganggo basa Jawa wae Mbak men Mbah Waluya ora njeblok men Mbah Waluya ya dong no iki aku ki ya iki doyan sego ora ta iki cah ki doyan sego ora ta kuwi iki pakanane cacahan tebon kok kaya apa? Oh, Nduk, jenenge sapa basa Jawae karo simbah iki engko ndak malah repot. Jenenge nami kula Yayi. Alah, lah kene iki ya gur Yayi, antekno tak aran iki Jepang tenan. Lah biasa nek Jepang ki matane iki cipit lho, Pakne. Lah iki kok mendeli ya. Kok mendeli. Kene cahayu-cahayu ora apa-apa guyon ya, Nduk ya. Eh, ning ya apik tenan pinter. Pinter to rambune beda karo kowe. Kok saged? Iya. Rambune piye? Sapa jenenge mau? Yayi. Eh? Yayi. Sapa? Yayi. Yayi iki tegese iki adik. Oh, kebul ngono iki ambune kaya hamburger ngono. Aku takonana Kakang. Takon isik. Sapa jenengmu? Suhin. Kaya apa, Mbah? Kok ambune gudangan kok. Eh, lah gudangan iki malah seger kok. Lah iya mlane ya bojoku seger. Kowe kene Nduk Cahayu. Ge arep nembeng ala nembeng. Nembang. Nembang opo? Nembang opo? Oh niki mek tiga mawon. Nggih, niku niku wae. Niki wis wis malih basa Jawa. Wis Jawa. Iya. Nyuwun pelok nembe mawon. Wah. Gowo ora? Gowo. Lha kok gowo ora piye ta? Mbah, mbah lho ya. Sapa ngerti gur gowo 5. Iki gamelan komplit udu wayang campur sari iki soalnya. Oh, ngaten nggih. Teng-teng. Yeh langgam kangen mawon nggih. Sakarepmu. Kok ngoten to? Kowe iki ora usah nembang wis apik aku wis seneng. Wis sakarepmu wis nembang apa wae. Apa meneh nek nyuwara. Beda karo kae. Ngumpuli watu kenceling suarane. Atos. Ngono-ngono ki rak sampean nek gudeman karo aku alus ya tak tanduki alus. Aku sampean ya bengok-bengok kok senengane rumasane aku wis sudah rungon ngono apa? Ayo kowe iki nek jam 8 munggah ya wis budheg ngono kok dadak sing-sing. Tak sia-sia karo garwane lho. Aku gur ngopo. Iya. Iya, enggak apa. Langsung nopo? Langsung wae nduk slak ditunggu sedulure, monggo. Eh. Ya nganggo bawa. Sedulure wing ngenteni. Mas Kumambang gek engko keli. Mas Kumambang gek keli. Nyebel. Tumblam wengi. Rasa sampeyan iki golek ya apa? Aku iki nonton idepe iki apike nggo gedhep lae idep mangku. Lah aku iki ora. Wong masang idep kuwalik mengkurup dadi elek kowe. Ya kuwalik ya. Wong nyuwara nganggo teknis. Nek aku ora teknis, aku ya teh celup. Remuk. Ngremuk tenan. Rempu. Langnang
Wes kok ngono wae iso kok senane ngepet-tepet. Mepet mepet. Diwone kan terangane apik disawang saka kene apik. Aku kurang kok. Kowe iki saka ngendi-endi wis ra genah. Aku rusak e mergo sampean sing rusak kok. Oh, dasar urung entuk aku ya modal madil kok. Ayo. Iya, Dok. Langgam kangen kaya ngono. Lamban, lamban. Langgam kangen. Mangga. Ya. Pitung sasi lawase kan ku ngenteni mung sliramu bagus pangkati ati lali jambu mung tak I'm
suarane apik tenan. Karo nyuwun berkahe sing ingkang kagungan kersa Mbah Wal. Nggih, sapa? Penjane Bapak Hartono iki kasuwun supayane tindak ning panggungan. Nyuwun pamuntun janipun Bapak Hartono mboten ngicalaken ras pakurmatan, semoga kasuwun manunggil kalian para kanca. Nggih. Ansor laras kalian para waranggono. Monggo Bapak Hartono. Monggo. Oh. Monggo Pak Hartono. Monggo Pak Hartono. Sembah nuwun dumateng Kang Mas Dalang Yusuf Ansor Garindra. Nggih, Pak. Wonten ing dalu menika kula sowanaken mriki, kula niki nek basa mboten saged iku, Mbah. Mboten napa-napa. Mboten sah basa, Pak. Ngangge basa Indonesia. Nggih, wong Jawa tapi ra iso basa. Monggo napa ditangkepi, Bu, kersane anu mriki, Bu. Monggo, Bu. Bu Hartini, Bu Hartini. Bu sinten? Monggo, Bu. Sajaipun Bapak menika ra digrogi menawi mboten pun saged kalian Ibu. Nggih, monggo. Basa Indonesia mboten napa, Pak. Campur basa Jawa. Monggo. Terima kasih Mas ya. Yusuf. Iya Pak, sama-sama. Saya mengucapkan banyak terima kasih untuk kehadirannya Mas Yusuf, ya. Terutama manajeripun Bapak Karyanto. Engkang ya. Kalau ben menika janipun menika kula menika korban YouTube-ipun Mas YouTube. Mas Yusuf. Ya. Mas Yusuf Ansor. Ya. Gandeng menika kula menika suangke senenge tuwe YouTube streamingipun panjenengan Mas Dalang Ansor menika alhamdulillah wonten ing dalu menika saged rawuh mriki kanthi sehat walafiat ning nggih rumaos was-was Mas Yusuf. Pripun, Mas? Kala wingi menika diudani. Wah. Mboten napa-napa sakniki pun rapet. Nggih mongkon. Tegese mboten jawah ngoten lho. Sik, Mbah. Dudani menika pun paringi jawah to, Pak? Inggih, rapet lek gawe nyopeyuk sengara ketrocoan. Ya lahir batinmu ki ra padha. Ya syukur nek dong. Monggo. Dok gedang, Pak. Nggih. Salajengipun saya mengucapkan banyak terima kasih khususnya pada keluarga besar Simbah Marto Diono yang berada di perantauan bisa hadir dan bisa terselenggara adanya wayangan menika kula tanpa dipun dukung kalih keluarga besar Mbah Marto Diono almarhum. Kula menika namung tiang petani, Mbah. Oh nggih. Kula niku pengusaha. Amin. Kok terus sombong ngono nanggepe kok. Wajar pisan ora. Lah ya pengusaha. Pengusaha apa? Usaha kepilih arep urip. Moga. Iya. Nggih, Mbah. Selajengipun nggih matur nuwun sangat dumateng Mbah Waluyo saha Ibu. Nggih. Kala mbene kula kring ngoten, kring ngoten nika. Hoi. Wonten menapa, Pak? Ngoten. Nggih. Kula pun mak tratap ngoten pian. Terus wah, jelas. Kok ya sembrono sampean iki? Apa? Oh, dikring rumah sana neng Dayo terus mlayu. Tak kira DC kok ya teko aku mlebu. Delik. Nggih, matur nuwun sanget dumateng Mbah Waluyo saged ngrawuhi mriki. Nggih, kahananipun kados makaten Mbah Waluyo. Untel-untelan kula menika kala ben ya komunikasi kalian Pak Karyanto menika aduh dos pundi Pak Karyanto. Napa saged napa mboten nggih?
Sakit wong-wong latihan. Kedah. Kedah wonten lokasi menika kala mbene ngendikanipun enten 12 meter kali 12 meter. Waduh, niki kelir sing ngalit niki saged dilebetke. Nek sing alhamdulillah niko Mas Yusuf ngantos kula menika wonten sawone atak tebange maneman. Ampun, ampun. Ampun, Pak Yo. Nggih, niko nggih. Nggih. Ampun Pak, sawu niku kena nggo parikan ampun dilan. Parikane piye nek sawu iki? Lah sawu dropol-dropol kae. Tegese? Ora usah terus kae. Ayo jenenge ra parikan kowe ra. Kang nomor kalihipun kula ngaturaken sugeng rawuh ibu-ibu pesinden menika penggemar kula sedaya terutama Mbak Niken. Nggih nggih nggih. Lengganan nek Mbak Niken niku. Niko. Kalau aku lho nggih Kak Anu, pripun nggih? Lambu. Kok enek sing manyar siji iki sapa jenenge kula ngoten. Sebelane piantun saking Jepang. Nggih nggih nggih. Wah, susu saya kayak Japanes niku. Bahasane men kula nggih mboten ecok niku, Pak. Niki kula nggih badhe promosi nggih. Nggih. Mbok menawi Kang Kilen iki nomor kalih menika tasih. Lagi. Ajang. Heeh. Mbak Anggi. Mbak Anggi menika. Dereng nate tepang priya niku Pak Anggi. Priya apa? Priya nek Yanto Dedi Heru kenal mbah. Nggih. Niku kula bloko nek Mbak Anggi niku dereng nate berbuat. Mangga. Buat napa? Berbuat baik maksudnya. Nggih. Nggih. Selajeng namung dipun promosekaken namung Dek Anggi piyambak to Pak? Ujuk kula niku jenengan promosi. Kula ke dipromosake nggih purun lah. Menika kula nggih kelangan ibu ingkang paling ingkang ujung menika mboten wonten tindak pundi nggih. Menika izin cuti Pak. Nggih. Mula di anu disulih sarirani kalih Mbak sing saking Japones niku Pak. Nggih. Tepangaken Mbak sinten? Lah Mbu, ndak Mbak sinten. Sampean iki ora dibayar lho nek ngono kuwi. Saking pundi Mbah menika, Mbah? Ngaku dhewe. Sapa jenengmu? Nggih, kula Yayi. Yani. Yayi. Oh, Yayi. Oh, Yayi. Mbak Yayi. Duh, Yayi putrane ingsun. Wah. Yayi nggih. Nggih. Kula menika janipun Mas Yusuf mboten gadah kebon. Sinan, menjenan. Nggih, kula gadah, Pak. Ning nggih, kula minggu. Kula menika ngopeni. Kula menika nggih namung kados Pak Karyanto. Lah nggih. Nggih. Nek secara napa nggih? Lah duka. Secara sampeyan bosone niku mirengke lho, rasa kok. Pun yen ngapunten, Pak, kok. Sameneng ora? Secara profesional menika wonten direktur wonten manajer. Nggih. Dados ingkang kagungan kebon durian menika adik kula. Oh, menika. Nggih, nggih. Pak, mriki Pak, betul durian mboten jenengan. Pak mriki Pak Yudi, dadi siji kalih Pak Harto. No. Monggo sisan mriki. Oh, nek Pak Mriyen aku genah. Lah iya. Iki durian siji 2000 lek ngenehke dunsalke. Ah, menika niko menika bos kula niku. Nggih, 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 nggih. Monggo. Nggih. Jenengan ditomik nggo nyogok duren. Monggo. Niko adik kula ingkang nomor gangsal. Oh, nomor gangsal. Tipe nomeri nggih, Pak, nggih. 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 Kula monggo kula aturi ngendikan sak menika rega duren niku tekan pira menika mangke kersanipun nek pas-pasane tebasen Pak ne. Tak tebase kabeh waton ora nang regane. Monggo. Nggih. Jenenge njaluk 6 nembe anu napa mulai kembang. Jenenge ijo. Kula mboten ngertos reginipun. Oh. Pakai bahasa Indonesia aja Om kalau enggak bisa bahasa Jawa. Kula nggih bangsa Indonesia. Monggo. Pun kedangon enten kutho, Mbah. Oh, nggih. Ketawis. Keluarga besar kula menika sedaya 6 wonten Jakarta Bogor, Mbah. Oh, sing kang 6 ingkang 7 menika bojo kula sing ayu dhewe niki, Mbah. Nggih. Sedaya menika keluarga menika wonten 7 menika wakung sedianten. Sing ayu mung bojo kula dhewe, Bu. Saleh nggih. Dados tunggalipun
pitu. Nggih. Benten kalian bojo kula. Riyen iki dingremke 10 ning gurnete siji. Nggih, soalé sing telu digondol garangan. Nggih. Selajengipun kula mboten badhe nembang nanging kula namung pasrah kemawon dumateng para Waranggono ugi Busehen. Amin. Namung kula gandeng kula menika kala mben nika nggih penggemaripun Mbak Mega Prastiwi. Nika kula unek-unek memawon nika gandeng Mbak Mega mboten saged rawuh. Nggih titipke kula mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun panyuwunan mboten saged nyawer, Mas Yusuf. Nyawer kok nyawer. Nggih nyawer, mboten saged nyawer. Nggih. Kula nyuwun gending pertemuan kala rumiyin nggih menika ngujiwat. Ingkang nyekar nggih menika Mbak Niken. Oh nggih. Wah nggih. Menika ingkang kawula aturaken dumateng pidalang Yusuf. Oh nggih. Ugi Mbak Niken. Nggih. Kula kinten namung menika ingkang kula aturaken selajengipun mbok menawi mangke panjenengan kru angsal laras badhe kundur kasumanggaaken. Ayo. Benjang Mas. Oh, benjang nggih. Mboten mangke benjang. Menawi mangke nggih mboten kula sangoni. Nggih. Niku ajeng nganti sesuk nek urung sangoni ya ora mulih kok nggih. Lajeng permintaan ingkang nomor kalih nggih menika kula nyuwun limbukan anu golekan. Golek. Oh, pas limbukan apa Mas mengke rampung? Mangke sak sampunipun pari badhe paripurna nggih golekan. Nggih. Ning anune Pak, kula niku nak kan nglakokke golek niku rasane kaya piye ngoten nah. Mangdeke mawon mboten sanggup mlaku. Wah, mboten Mas Yusuf. Anu dasak ngrogoh niku lho. Wah. Dereng kulino ngrogoh ya Mas Yusuf. Sampeyan iki lho, akhire sing jarikan kae iki genah wedok. Sing nganggo mit kae lanang ngoten lho. Oh, lanang wedok ya dirogoh kok. Gatut kocoke ora lanang ora wedok. Nggih. Aku biyen iki dalang wayang golek. Aku mbiyen dalang wayang golek Gatut Kaca ora lanang ora wedok. Mosok? Lho no alus rene. Monggo Pak. Ije. Tasih wonten pamundutan malih. Sampun menika kemawon, Mbah. Nggih. Waluya kalian si Bu Suheni. Anu, Suhin. Suhi. Nggih. Suhi. Su menika luweh. Luweh. Hin menika isini-sini. Nggih, monggo. Nggih, menika ingkang saged kula aturaken. Nggih. Mugi-mugi sedaya kemawon berkah. Amin. Amin. Mugi-mugi samang menjang kunduripun saking Bendosari mriki dugi ngelipar Gunung Kidul menika. Amin. Kanthi mboten wonten alangan satunggal menapa. Amin. Menika Mbah Waloyo ingkang saged kula aturaken dumateng Mas Yusuf Ansor nggih niku wae menika nggih nuwun matur nuwun sami-sami nggih mikir Pak wah jan oleh piyayi iki ngeten iki lho alus ya karo piyayi putri ya alus ora kok sampean ha Pak Yudi enggak bicara enggak nembak enggak minta lagu wah kok enggak minta lagu gimana minta dong kita kan perlu diminta lagu wede iya kuwi sing wiyaga ku sing logate ngono ora mangkat Pak Mbah nggih niken ngelangkan iki mau dawuhe Pak Hartono iya ki utama dawuhe kuwi iya mergo sing nyangoni ha iya niku mau nguji wet niku mau. Lah nggih. Oke, Mbak Niken. Mbak Niken. Ya. Mbak Niken penatur jenggar saking Palangnya tumuju wonten ing mriki monggo menika ngamu. Iya. Ya, di sepati kanca-kanca. Alon-alon. Ki kabeh ki tenggorokane gur lagi ada bermasalah. Ha.
kelekus nyendikane dawe Pak Hartono. Nggih, saking ingkang hamengku gati Pak Hartono kalian ibu matur sembah nuwun. Pun sing dikersake wau mujiwat. Langgam mujiwat. Nggih. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun buase sehat? Kok sing ditakokke buase ae. Lah nek jenengan ketemu karo jenane kene genah sehat buase to sinten. Iki mboten patek sehat, mboten patek waras. Iya. Di bawah ini sih, Mbak. Ya. Nek nuwun ngapunten nggih niki. Pripun? Kula nembe mboten pati sehat. Oh, mboten apa. Nek sing ora sehat awake iki tenggorokane cek iso nyambut gawe nok. Nek sing ora sehat iki tenggorokane lho, Dik. Lah nggih tenggorokane. Anu metune niku mboten kaya biasane. Mboten akeh, biasane nek akeh. Niki mung sak monggo. Rodok seret iki. Kurmak cepret ngono tok wis. Angga. Duni mas mos tika neng wang. Desuhin. Dalem. Sing akon garwane jenengan lungguh iki sapa? Ampun niku. Aku ki wong ngerti kok timbang. Garwa. Heh? Garwa. Kene gar. Ngaduk, Mbah. Sing aku lungguh sapa? Niki lungguh ngoten niku ning niku jane. Jane ngadeg. Duduk. Oh. Sini ta yang. Nyambut kae bareng-bareng lho, Mbah. Oh. Aku ki ya bar saka Jakarta lho, Mbah. Ndekno ya biasa wae. Sini ta sayang. Heli, Heli, sini, Heli. Yang. Heli. Sake mbok padake. Meli, Meli. Wah, parah iki. Mas. Pak sajake mboten apa penggali iki enten apa lho? Nyok. Nah, nek gelem apa. Mbak Nan diundang nyok gelem. Sayang ora anu kok diundang nyok kok terus. Aku nek sing ngundang menungso gelem aku. Lah kok itu tahu menungso. Iki ra do ku menungso. Ya ngaturke lagu ra usah dodok sing-sing. Jak ben sep. Suaramu kok kaya bakul tahu bulan to, Mbak? Gemang ya, ngeyel. Angon siwak kae lho. Ngesa angon siwak kae ra iso. Iki kok nek suaraku mletok aja di lakke ya sayang. Lak sayang sayang. Halo. Jiwa. Tetep atos. Rasa pe ganti kowe. Suaramu malah kaya suarane ra patek. Raka ning su. Ala wong mung salah teknis kok. Nek niken ki munggah medhun munggah medhun maju mundur ngono dadi suarane apik. Aku nek aku kurtanek ae kowe kurang iso. Hah? Udine kaya niken iki lho. Suara men apik ki mike iki dobahke ora dinengke wae. Monoton ya, Mbah. Mosok nyuwara men. Iya. Ayo. Mbak Niken. Sinden rolah kok watuk kabeh kira ya. Wes ora tekan iki. Iki aku ya wedi. Meng karek. Ayo. Kangka. Tak tekan. Gue nek ora tak bunteti mburi ora tekan. Ayo. Ayo nak sambungen nak. Salah sampean ki sudah nek.
percaya ora. Iki diberkahi disusul karo pengendangku, Mas. Ngawur. Nggih, Mas Manto kuwi rawuh. Matur nuwun, dalem Pak Hartono. Oi, ijin matur nuwun, nggih, nggih. Didhawuhi ngombe wedang ijin. Oh, lah. Sopo sing dhawuhi iki sapa? Ra boten ta, Pak? Iki mau gerne-gerne karo Mbak iki. Ora Mbah Waryo bayar 15 kok malah gurung linggah-linggo. Aku iki ngestoke wedange Mbah Waryo. Nggih, Pak, nggih. Kuwi meneng obah toko nopo iki aku ngono mbah wedang. Niki to, Pak? Nggih, monggo matur nuwun. Mbah. Mbah. Jumeneng, Mbah. Iki Pak Hartono kon mbah wedang. Mbah, sing bayar iki Pak Hartono kon wedang. Lagi nggih, Pak. Malah jagungan. Sing pahit enten mboten, Pak? Sing kados suarane bojoku lho mboten enten, Dong. Lha apa? Pahit. Ngawer. Monggo. Ngilangke rasa kang kali sinten Mas Hatmanto? Oh piambe anu. Kok betul-betul rencang? Oh nggih. Anu. Lah nggih, mergane gek terus aku tak jagongan ngono lho, Pak. Tresnaku sundol wi ya apa Mbah Waloyo udut to. Lah iya mumpung neneng paringan. Mbah Waloyo ki saya kondisi lemah. Lemah lembut apa? Lemah sahwat. Angga Mbah. Lami uci wati yen nanggeget mati. Iki muktine Mbah Waluyo. Ayo karo sing kagungan gati wis es. Kanca plek. Heeh, ha?
Pak Coplek. Pak Yudi sing duwe kebon duren oke okay, biyen karo aku ki sak asrama. He. Asrama apa? Kayak asrama piyayu, asrama kere. Butuh-butuh ngawur. Ya, kanca plek kok ya. Iya. Plek kuwi akrab. Nah akrab banget ya, plek. Iya. Plek banget. Plek banget. Enggak, Mas. Ayo, Bu, semangat, Bu. Ora tekan iki lho. Kekiranganipun nyun pangapunten. Atur sembah nuwun. Anya nangi tetep kemawon nyun pangapunten tepang iras tanggilan. Mboten teges ngicalaken ras pakurmatan sawanipun para wiranen sopan pakurmatan pasugatan monggo pun resepi kanthi ras baing kamardikan nang istana ewet duwin perkewet cena tresna supeketing kadangan tumantuk mateng hamengku gati. Allahumma amin. Apa? Menika garangi para wiranen sowan sas pakurmatan. Nggih. Heeh. Ki wis diaturke ki mau dawuhe pendane Pak Hartono. Iya. Ki mau ana pamundutan Sri Huning, Mbah? Monggo. Pun sendikane sinten ing ngendikane? Ha, kiwane Mbak Yayi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Mbak Anggi jumeneng, Nduk, Cahyu. Meminangkane pamundutan Sri Huning. Mbak Anggi iki sinden sing isih suci, Mbak. Iya. Angga di sepati. Sepati apa? Sampak we. Oh. Matur nuwun. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu Mas Dara. Ki sowan wonten dalemipun Bapak Hartono. Ki ndongake kanggo temanten kakung lan putri, Mbak. Nggih. Wong panjenengan kuwi nuwun sewu isih legan. Ya. Urung mengku garwa. Heeh. Nggih. Mesthi nek ndongake kanggo piyayi sing wis apa lelomban katresnan ki mesti manjur. Ya. Tur sampean urung tau kenal wong lenang. Iya. Dasare sampean sinden sing isih suci. Iya. Ngece. Mula sampean lurang ngece iki tenan. Iya, amin. Mula sampean ndongakno pinanganten kakung karo putri mergo sampean ki sinden sing urung tau kenal wong lenang, sinden sing isih suci. Iya. Nek jenengan? Hah? Nah, aku urung tau kambon wedokan. Apa ya? Ya nek kenal ki kenal ning lho. Kabeh do kenal ning lek apa prasaka sing ora apik iki ora tau tumanduk. Ha iya. Ya. Sriuning, Sriuning. Sriuning dipun bawani anu Mbah Waluyo. Ya. Wong iki mau sing disuwun iki kakung ngono sing bawa. Oh iya. Bawani, Mbak. Ya. Kuwi ngopo to tong tang teng teng. Lonceng subscribe. Iya. Sepiro? Nana. Iya. Piye to dhisik dhewe kae? Lah yo sing arep bawa jenengan kok takon kancane. Ora kebenaran. Ya.
Sinebut pahlawan putri Lindu bumi Sriuneng mas Sriuneng kok si nganggo er ora bujet tenan wong ngayal dia mong jenenge ibu suarane gur biasa ngono iki mbak lah kaya biasa wae ora Sriuneng mas dikatoban kok ngono dundang bermarore ya apa ge lah ora entuk nedak putra ya putra apa putra Wiyono ya putra Kanjeng Sulawe sing koke sing luwes nah toh Mbak, Mbak. Wong nembang kuwi kudu wiraga, wirasa lan wirama. Lan jenengan ki wirama ya ora gak. Wiraga ya blas. Wiraga ya ora mbejaji. Ora kena ngono. Gosek lho Mbak, gosek. Gur wi bungkuk. Ya. Apa? Ora ketok prangkang pocana. Kara ngono kuwi dinikmati kok Pak. Bebela. Ngebela kok ngebela bebela. Bebela wirat moyo. Tan wurung sreuneng gugur dadi kusumane bangsa tak bluwenge kabeh ayo gedangi tangan Sriuning mesti kok tuban ya kaya ngapa Mbak di anu tubanke ya eh kok tuban tayubke ya monggo Mas Sriuning mesti Oh.
ngene entuk 100 nyunggiyo kae lho nang aku wae. Eh, Mas. Amet 1000. Nek lah ngene jenengan lincip, rada dituthuk sithik gek papak kaya ngono kae, Pak Nek. Anu nek nyunggi semono 100 nyunggiyo galon, meneh entuk meneh entuk sak yuta. Masuk, masuk. Masuk, Mbak. Ayo. Ora usah dikekke mbawa luya. Nah, nah nyunggi salon sisa. Iya. Katresnane pirang-pirang. Iya. Mbak Anggi iki dasare sinden isih urung tau kenal wong lenang. Iya, sinden isih suci. Heeh. Suarane isih utuh. Utuh. Urung tau kena urung tau kambon apa jenenge sambat sebut. Ah iya. Ah iya. Iya. Ora tau kambon apa? Urung tau sambat sebut. Urung tau rekoso to. Urung tau rekoso. Ah iya. Nggih. Ana pamundutan, Mbak. Napa niku? Nyuwun lagu imbangan katresnanku. Oh iya, saka sapa, Mas? Saya tak bukake mbok menawa ana tulisan meneh jerone. Oh, dari hamba Allah, matur nuwun. Iya. Iki dipinangkani. Segera. Nun? Segera. Segera. Segera nu. Sinten sing nyendikani? Mbak Yanti. Oh iya, Mbak Yanti. Yo, Dek Yanti. Ayo. Ayo. Pokoke kabeh diratani nek serata gek. Nek serata kayak teki omah. Kayak bal-balan. Monggo. Ora ana teki omah. Mbak Yanti nyendikani dawuh. Iya, monggo. Menika disepati, monggo. Pun. Pun. Tekan nggon. Bu. Ya. Nah. Oh, wis tekan. Wonge wis tekan wonge. Urung sida lho wis dihub. Saya kuasa kaya lagi mangkat wis di stop. Lagi pedun wis dihub. Oke, pinangkani pamundutan iki lagune. Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mas Dalang. Pripun, Dek Alex sehat? Sehat, mamake yo sehat. Nggih, bapake nggih sehat. Sehat. Heeh, iya. Nembang, Mbak. Oh, nggih. Heeh. Lagune sidane beda kok karo biasane to? Bedane napa? Heh? Bedane mengiki iki rada luweh ngelendhi piye-piye. Wis diinget soalnya. Oh ngono. Jangan kene diinget lak ya ngelendhi. Ah iya. Njupuk sing ngendi kata-kata ngelendhi. Ngelendhi iki takon arep tindak pundi ngono lho. Oh kok apa nek ngelendhi iki coba? Ngelendhi iki basa kanegara. Monggo. Lha nggih turune. Oke. Oke. Bangono katresnanku. Kanggo iki iki katresnanku. Ya karyane ki Susi ki Sri Susi lo tenggeleng. Saben dino dilangsungke, Pak. Nggih, monggo. Tahu bulat ya. Saben dino, monggo. Saben dino mangalamon. Oh,
Dari akan sugeng kondur. Enjeng, kan sampun kepare badhe kondur. Mugi rahayu engkang sami pinanggi. Kayak uleh-uleh gak dibetok. Aku kok selalu membubarkan tamu. Sama. Ayo. Aku loh angger ngateng mesti tamu. Sesok neng alun-alun malah saya oke nek sampean. Sesok oke iwak nek neng alun-alun. Tenang. Iya. Sesok numpak perahu Gus Wahid. Ana praune to? Nun. Ana praune. Wah, monggo, Pak. Ya. Mangka kang pas kapasanku. Ini pun ke dalam Tengkleng Susilo dan kayak ke Sri Susilo Tengkleng ke dalam sejuta cengkok suluk ini panjang pakare ini sakit suluk nggih mergo piyambake kok nggih suluk nang tengah wengi coba suluk apa suluk kayak ngalop kok suluk to bang kayak aku njegok ngawur nggih niki pun sedikane mungkin tak ada sesenor nang penggalih panglipur sawetawis wonten ngasani bapak ibu para dene para tamu ingkang sampun singgar kuntur nderekaken ke kuntur rahayu ingkang pinanggih. Amin. Ya rabbal alamin. Heeh. Ngaten Mbak Cange. Nggih. Tasih wonten pamundutan. Tesih kathane niki merdika mawon. Nggih. Ing pamundutane pun entek. Nggih. Padha wae ora ana pamundutan. Ha iya. Heeh. Menduk penting wayange yojan. Iya.
patroane wayange Yojan. Iki Yojan iki, Mbak. Oh, nggih. Iki wayang silian iki. Oh, terangane nggih entuk jileh to? Oh, langsal. Golunga menangsal kok. Aja meneh wong wayang entuk jileh lah wong. Ora titikane wayang Ayojo karo wetanan iki cirine nggon apa to, Pak? Tak kono karo sing jileh. Nek anu Busuin. Nggih. Nek wayang Yojo kuwi pelate AB, nek kala kuwi AD. Ora ngoten. Oh, lah kuwi lho Pak nek nganggo plat. Beda-beda. Ayo beda-beda. Nggih, mangertos ngaten matur sembah nuwun dipun paringi ngertos bilih Solo utawi wetan menika platipun AD, nek Yojo AB matur nuwun. Mergo nek ora ana plate engko kena cegatan. Oh nggih, panci lho. Kena momen. Wong iki aku apa kaya wong wayangku rak Solo to, Mbah? Nggih. Tak posting. Kok wis ora salah? Ora salah. Sensitif kok iki. Nggih, mboten salah ngoten niku. Mboten salah. Sing digotongke papan donga pamuji. Leres. Nggih, kanthi menika mugi-mugi anggenipun wangku gati mboten telas-telas anggen kula nyuwun tansah pinaringan kalih sing sami kula Pak Hartono Jalasan Garwo, panjang yuswa kathah rejeki kathah sedulurpun lancar menapa dados urusanipun. Amin Allahumma amin. Iya. Iki dijare mau arep diselingi anu, Mbah. Napa? Hadroh. Oh. Oh, nggih. Nggih. Monggo. Monggo hadrohipun nang sampun sampun sama siaga ora ding Mbah. Oh eh sampean iki tak apusi kok ya manut-manut aku iki wis ngomong temen ning sampean malah le ngomong ra temen iki aku matur pundi hadir sing bingung Pak Hartono lho ora ngaturi aku ora rumangsa nyepake kok sampean nggae bingunge Pak Hartono nyuwun pamitan Pak Hartono menawa pancen sok leda-lede nggih ngoten bosan Pak Hartono kula kuwi ming nganu karo Mbah kula niki lho. Oh iya. Nggih, lha niki napa ajeng diseni? Anu wae PKW ayo PK. Nggih, monggo. Mbah Waloyo iki glelenge ra jamak-jamak saiki. Rumah saku kok sampean kaya apa-apa iso. Aku ki gur nyarutang sing angel. Sampean ki ora usah greneng-greneng. Endi to mantene? Mantene iki lagi istirahat. Ya ini ki lagi istirahat. Ya ngono kuwi nek jenenge manten anyar ki anggo istirahat. Engko judul meneh ki nek gara-gara ki wis apa rekmane wis ngono lho. Apa wis dianduki kan? Iya. Manten anyar ki kaya putrane Pak Hartono Joko kuwi ngadi-adine pol. Wong wedok. Ah mosok aku wong lanang to. Heeh. Nang toko dititipi sing ora genah. Lah ya kan aku ki nek ning daerah kene ya ora ngerti to ngono wae kok ya sampean ki mbok ya sing legowo. Kaya nek arep entuk biyen. Tukokno sandal Pak Ne. Oh iya, cetho nek sandal ukurane cetho. Lah ya 37. Lah tukokke bareng kono kokke liyane iki lho. Apa? Kono kokke badan hukum. Apa? Lah kok sampean mau muring-muring ning kono during-uring ngopo? Lah nek sandal cetho 37 genah lah nek kuwi sing badan hukum kuwi. Badan hukum kuwi apa? Ya sori. Apa kuwi? BH BH. Lah ya ora apa-apa ora teges gek piye-piye wong mung njaluk tulung kowe kok. Lah kowe ora melu ra aku ora ngerti ukurane bingung. Lah kok eneng wong blonjo persis bojoku iki. Heeh. Mbak aku ngapunten Mbak bojo kula niku titip kan kok nene iki ning kula niku ora ngerti ukurane gek wong niku padha jenengan niku. Heeh. Kula nyuwun ngampil kula ngene ngukur. Buang. Lah ya wis iso ngira-ngira to. Heeh, takon pira ngono lho. Ya tak ukur, tak ukur, tak ukur. Lah kok juga tanganmu nganggo ngene-ngene iki piye? Lah kok nek ora cocok kaya dienggo wadah ya. Namung ngater mawon. Nah iya. Iki Mbak Via urung ngaduk, Mbak. Ayo, angga Dek Via. Ayo brak jebrak. Disepati apa? Edan-edanan. Iya. Nah, ini kok ora edane danan. Napa?
Edan tenan noi. Ora apa-apa. Nggih, sugeng dalu Mbah Malu ya. Dalu nduk, waduh wis. Apa? Pripun? Kaya seliringan pusuk. Seliringan apa? Ini cahayu. Nggih, pripun? Tangane, ora. Pripun? Sing nyekeli kene lho do aku. Mau jenengan kok. Mau ora usah diitung sing saiki ne cahayu. Nggih. Aja ganggu to wong lagi arep ndemok. Lho, bojoku wis mlaju. Akhire aku ngene iki bojoku maju. Lah kowe sangka tresnane kok. Ora. Tak takon karo busuke. Mbok yo ngelingi biyen nalikane sampean iki dadi manten anyar dilaru-lari karo Pak Kiai. Wi. Apa entuk demuk-demukan ngono karo wong liya? Ora oleh. Ya kene nek nembung iki ra ora. Nembung. Oh, nek nembung mboten. Ngeling ngono to, welinge biyen piye ngono lho Pak Ne. Sadar. Aku uripno sik, Mbah. Aku iki wis diweling karo. Lah kok aja telu. Engko nek siramu iki kan kok karang-irang ngene. Malah koyo diwawancara. Aku wis diweling karo Pak Nae. Nggih, pripun? Waluyo, kowe dibojo, ditinggalke alam sing lamban, wis rasa kepencut karo sapa-sapa. Nggih, Pak. Bojomu ana omah wis nunggu. Nggih, tenan aku nang prapatan ngono. Ana wong wedok bonceng ngono. Awake lumu putih ae. Bonceng ngarepku rohat, aku muni. Omah ana. Wah, ana. Aku bareng tekan omah niliki. Abek kae mau. Tapi lah mboten jenengan baleni, Pak. Ora, awake gak tak baleni wis jupuk wong. Nggih. Kaya apa barang apa-apa. Winangane pamundutan. Iya. Nggih napa? Nembang apa, Mbak? Sak karepmu wis. Sak karepmu wis. Waton kowe gelem nembang wis bungah rasane nganti. Nggih. Kowe mbasan Mbasan dilabrak busuhin kok terus ora edan meneh ki ngapa sampean? Aku toh, lah jare jatahnya saya ini nembang ya nembang sele dan koneh di skip. Lep, sampean kan wis duwe surat kuning, ayo. Surat kuning? Apa ki maksudnya? Saya iki Taurus, orang ngerti aku surat kuning. Kartu kuning. Oh, kartu surat kuning itu pelepasan dari rumah sakit jiwa. Ya Allah, kok ya tegel mentah kowe karo aku iki. Lah duwe apa ora? Surat kuning kuwi mau? Heeh. Urung ya. Lho nek wong ki nek edan tenan ki ora sadar ngono kuwi. Iya. Lah ngaku isih rawat jalan kok. Wah, berarti isih urung metu kuwi berarti. Ka urung. Nggih. Sinden tukang aspal. Lah kok iso, Mbah? Lah ngrawat jalan ngono. Eneng nek tukang aspal ki kerjane nang dalan sing ora bener lho, Mbah. Mosok Masa? Lah ya sing diaspal ya dalan grunjal ngono kuwi to. Oh iya. Ora mungkin dalan alus diaspal. Padha karo tukang rias kuwi. Lah? Senengane cari muka. Lah, dicari to mukae. Lah ya nek apa sing dirias ki bokong ora urung ya muka. Lah iya wis ah. Ya, ya, nembang sak karepmu apa, Mbak? Ya, kadung tresno mawon nggih. Apa? Kadung tresno. Heh? Kadung tresno. Apa? Kadung tresno. Heh? Kadung tresno, ya Allah. Utuh aku lho iki. Kadung tresno. Sapa kuwi nggih? Sapa kuwi nggih? Kurang ajar kuwi nggih. Iya. Niki kan pernikahan toh, tasyakuran pernikahan. Heeh. Lah. Nek kadung tresno kuwi iki langgam alus. Mbok, lah. Lah mbok yo sing rada sigrak sithik wong sampean. Lah nek sing jumbo karo iki? Nah, ora sang ngrembug Pak Jumbo mayang penjane. Iya. Lestari wae, kuwi lestari. Ya, mau kon ngarani ra gelem mbasan aku ngarani dhewe. Aja nyenggol. Niku kok iso ngoten niku lho, Mbah. Ora apa-apa tokno wae, Gusto. Lestari, judule kae lho. Lestantun. Lestantun. Ini satu lagu terakhir apa? Engko isih eneng neh. Isih eneng neh. Oh, Tiwasare tak jak duet. Sapa aku? Mbak Yoga. Mbak Yoga to. Kono-kono bagiane dhewe. Oh, ya. Yo. Lestari, Mas. Lestantun. Mangga kanca-kanca. Kayang apa? Ya. Thank you.
hamba permawani semi harum kembangnya melati dasar bulani datari wong bagus sekarubut sonolo sasat apiore mbokmu gede. Nggih. Eh, mbok yo nek dipresani piyae kok ora mbok gede neh. Lah sapa? Uti. Unti jenenge mbok gede karo Uti iki luwih nombok gede kok malah. Kita nek Uti iki sok cantik. Yo ora. Buyut ngono wae. Ora apa-apa. Dan disebut apa wae terserah gitu. Sing penting diparingi waras karo sehat. Amin ya rabbal alamin. Sing penting dirimu cinta aku, aku juga cinta dirimu. Nah, aku iki diomongi piye to karo kowe iki pokoke tenan ora iso pisah. Wah. Gua aku nek ora iso pisah lho kowe. Oh ya ding iso ding lan nyerepot lek nyambut gawe. Nggih. Nggih kados pundi Mbak Cange? Ya oke, nek jane wonten pamundutan ning nek niki dereng rampung dirampungi riyen monggo. Pamundutane napa? Prahmen. Anu mboten. Lagune apa mau kok? Lagune mosok
jaman saiki kok cucak rawa to, Mbah? Ya ora apa-apa nek pancen dikersake ora dadi masalah to. Oh, nek sih ana wektu karo ana longgar karo diparengke ya dicaosi. Oh, nggih nek mboten menawi badhe pun pilihaken ingkang langkung sae. Ya kuwi sik cucak rawa sik kuwi ora apa-apa. Oh, nggih. Nostalgia. Oh iya. Ing piye lagene? Manuke manuke manuke. Manuke manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute buntute sing ana mulune. Ya, ngono kae. Monggo kanca-kanca menika pamungkutan. Lagu lawas sing ora tau diambah. Heeh, bener. Lho, ya monggo. Kepepete engko mis sithik di stop. Anu Mas Yusuf to. Ora biasane. Nek wis aku muni hop ngono gak? Stop gak mandek nggih. Tak kuntak hop mandek bener. Ora sida nembang no. Heeh. Awas ketiban sawo. Cucak rawa. Ya, ya. Coba malam baru manggis, manggis lembar, mangga kau dapat. Aku coba coba, lama-lama harga hati. Gadis ku lamar lakon malah janda yang ku dapat. Diganti ora manuk ki ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya. Halo bae gamelane. Halo. Matur nuwun katur dumateng Bapak Haratono. Enggal sampun nimbali kula kalih bojo kula. Derek wayangan wonten ning dalu menika. Mugi ganjo panggugati ekales ing sampe kala. Paling penak mas dadi penganten. Aja metumbani sesuk lampune wis paten. Korden lah temanten putri we siap siap ono ngamben paling penak sing among tamu lesalaman kudune karo mesem guyu nengar sana tamu bapak kang mas uga ibu kabeh rawuh rene surasane paring donga pangestu. Jare wayangan sing sepisan wayangan kena kanggo
hiburan. Saya ngapain diuri-uri cari kebudayaan wayangan nganggo tuntunan uga mesti nganggo tatanan citra janji tekane kowe ngapusi ngambisrini suwene aku nganteri ayo ayo nangis batin. Tono dengin di kilangan sama kopya lenggah jumeneng Pak Hartono di sawang katono gajah karo sana dulur abasane ramah tamah tak dunga ke rezeki lan karmoko rezeki barokah. Amin. Iki piye aja cara wae iki tak rasake angel rambunge monggo aku rumangsa kesel le nembangke kesuwuan tekan agene bae apa ini apa ini timbangannya julet-julet oh berarti sesuk anu ya mbak tekek lorek digangin ini orang apa ya betul nama-nama yang penting tekek lorek tekek lorek tekek lorek kok gak saya ireng arpa westuwe terangannya isi iso ngarit ngerti ini orang ngeleng geneng nek ngarit mempeng udah lupa doma wano iya, ki Mbak Yoga diaturi ngadeg. Ya, siapa? Ya, Dik. Mbak Yoga, ya. Siapa apa? Minyak telon cap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap tiga anak wangine wangi bayi. Wah. Telat. Iya. Wes tiba, wes medun. Wes medun, wes tiba ora. Heeh. Nggih, lucung dalu. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Pripun? Aja sok voli ya jenengan ya. Lah piye? Ndak dikira tiru-tiru Mbak Yanti kan Mbak Yanti sok voli. Rasa. Lah beda suarane. Ya ora apa-apa, beda ya ora apa-apa. Masuk mating. Ora sah ngrembug bapoli kok ndak malah cedul seorang karu-karuan. Oh iya, Mbak. Saniki minangkane pamundutan. Ya, pamundutan. Wis entek pamundutan iki, Mbak. Nek ngoten mundut ya. Milih lagu dhewe. Milih, Mbak. Iki anu kok, Mbak? Bebas kok, Mbak. Sak jam 350. Sak lagu tegese. Apa kuwi ya, sak jam 350. Mas Tejo kira hitungane jam. Oh, Mas jam. Mas Tejo kae. Yen sak jam 350 nek saiki mbuh wis pitu. Ya repo nyewa sepeda motor ki jam-jaman. Monggo. Ya. Napa niki, Mas? Endi to? Aku malah bingung nek ngono. Napa? Nyanyianu mawon. Napa? Dirgat. Apa kuwi? Lagune Avenged Sevenfold. Oh, tahu aneh-aneh. Tidak, sampeyan ngerti ra? Ora ngerti aku. Anu wae nyanyi lagu anu wae. Bojo ketipung. Bojo ketipung. Anu eh. Sing kira-kira kowe apa? Heeh. Kayak kene ora apa. Sing tok senengi ngono, Mbak. Lah ora gatok, Mbak. Kowe jenenge mlendeske, Mbak, nek kaya ngono. Iya, sing kira-kira apa kayak kene ora apa dadi wurung. Kurang ajar, Mbak, kalau ya. Kurang ajar, Mbak. Ayo kurang. Monggo. Iya. Tembang kangen wae ya. Oke. Eh? Tembang kangen. Wis mau. Oh, wis apa? Wis mau. Kurang ngrungokke mau. Astagfirullah. Kurang ajar kowe mau. Lali aku.
mau ini mikir apa kok dadi ana tembangan di rumah anu wae akeh we caping gunung ki julat-juli kudu metu ha kuwi modar ora ora wis diganti cocak rokok sik caping gunung kaya la iki sing klasik ya kudu tetep dilestareke wong awake dhewe iki cah yojo wayange ya ngene iki apa hubungane ra ya mbak yo caping gunung engko di kei kendangan cara gunung kidulan ya ya ayo mbak juga saben bengi nyawa ba nyawa jenggleng ya Mas Walu ya eh gede ko itu karo ada-ada mudarane kentrir mboten jenengan jumbul saka rodok dhuwur ngene iki ben ada sensasinya wis tahu sing urung tahu ngene iki malah arane yen mamajan tak gendang dhuwit ayo among karo wis tau. Ah, ton sepe piye iki mau? Mbok. Bintang tamune mbok. Jogete penak banget ya, Pak ya. Eh, malah kaya kelingan dek kowe senam ngono. Iku piye? Nek pitulasan kowe nganggo rok sepan. Senam ngene iki, kancane Dorono kok kowe nang tengah wae, kancane Dorono kok kowe nang tengah. Lah ada sesuatu. Pak Erok iki pedot dadi meng ngempet rok. Wedi nek plotrok. Ana rumah saku aku ngono kae nehmu ngalem wah jan goyange bojoku beda ngono. Lah iki mergo kuwi. Tenane nggo jek irok. Kembang bayi wetan gunung sekatan mentok langsung ditutup mak krekep subscribe iya ayo pacita serapi wih jenenge ya memperkenyek. Lagi kepenak-kepenake di. Hup. Ha ya diselingi mikir utangan apa-apa ngono. Men suwe kok. Iya. Panas. Udan. Panasudan, ayo. Panasudan, udan panas, aling-aling, caping gunung. Nah, ini kudu metu, Juli. Sak sedak sedak apa?
Tak sedak sedak apa kok? Sadar ora sampean iki. Sak sedak sedak pasar pitik isik cedak pasar sapi. Pasar sapi ngono aku melado. Sak galak-galake bojo sing dhisik. Perangane isik galak bojo sing keri. Ope. Tak kandake Mbok Sri. Mengko tak omong dhewe. Nandar turan karo sukun warga manten guyu roko. Ya yo ya yo aturaken rawuh ing dalu menika wonten ngarsanipun sagung para pamirsa monggo sareng dulur sami donga mugi tansah winaringan kalih sami kula. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun rawuh monggo dalu-dalu sedaya tansah mesem kaliyan guyu ing manah paring donga kelawan pangestu dulur ingkang sampun rawuh paring donga pangestu bersaya himpun. Kote Pak Hartono sing lagi emu mungkin tantang pinaringan rezeki sing ampuh wonten rawuhipun para tamu ingkang saksih lenggah wiwit kala wau tak aturi paring donga lan pangestu atam manten kang kalih pinaringan. Garingane, garingane. Garingan sing ora nganggo iringan. Ngopo to, Mbah? 15, 15 kok ming sak critan. Critane ngoyo padhok. Nggih, mugi-mugi Pak Hartono nyuwun pamuntun nek mung parikan mawon nek sing becik ya dipethik nek sing ala sing kirana ngaten nggih mawon. Pokoke kaya nek jumatan kae, Mbah. Paling penak sing lagi ewuh. Ming cukup langku kaya padhe nunggu dawuh. Ora ngerti nek sing nguri padha kisruh. Tamune saya akeh kuwatir urung mateng lawuh. Pun ning nyuwun ngapunten. Wis tukang masak kono. Ampun. Heeh. Kulo nak. Pun mateng ta, Bu? Pun. Alhamdulillah. Paling ngapet ngono lak sing ragi rewang. Ana sing adang, ana sing godhog wedang. Lek nyambut gawe wiwit peteng nganti padhang, ora males kabeh padha tumandang. Meneh, sing anu apa? Joko uleh-uleh kuwi. Apa nek kok uleh-uleh sing tunggu tenggok. Nah. Sing anu wae tunggu amplop wis. Anu, sik tukang nulis. Heeh, oh, tukang nggon kotak kae. Tukang gawe wedang. Ora tukang cukur sisan. Wong senengane kok njaluk kok dating temong ayo repot sing anu. Lah ning kari njaluk wae gampang kok, Mbah. Ayo kono. Iya nek sing ngewu. Sekecake lho Mbok Warisa monggo nek tanduk nggih wonten. Jian rumah saku melado nyelake. Ora apa-apa kok. Iki wiyaga rak lagi jar. Iku ora semaput monggo kabeh sadar. Ora dibuntel wong wis kadung udar. Piwet saiki nganti sesuk ngebyar. Niki wiyaga. Sing tunggu kotak lho, Mbah. Sing nampa sumbangan. Nah, sing tunggu kotak. Kadang ana ibu nek kesel diwakili bapak. Suguhane iki wonten ngen mesti pepak. Ngeneng ta. Sing rawuh mestine wis cemepak. Oh, bergari tanda tangan. Gari tanda tangan. Jare jenengan ki anu, Mbah, dhisik ya nampa sumbangan. Terus? Lah jenane wah ta, mbiyen? Aku mbiyen ya tau nampa sumbangan. Nek kabeh entek tak nggon bayar utangan.
Kalau nek sumbangan ki dibalekke nek genti epuh ki. Yo aku ki yo balekke aku ditumbang 100 yo tak undaki. Piro? Wong ewu tak umpaki 110.000. Aku tak takon. Apa tahu sampean ki nganti jagong kok 100.000? 100 wong 5 lho, 5 omah. Penting-penting ketok. Yo, arep ketoke jenenge uleme sing sampean tak teko sampean anak putu jak kabeh. Sing jenenge wong jenenge usaha iki yo ngono. Monggo nek ngake duduk anu Mas diwiderke Mas dubengke Mas. Napa yo Mas ra yo iku dhewe to. Mbah, Nun. Ora jare jenengan ki bare wuh ki malah anu, malah bangkrut jare. Bangkrut opo? Lah piye? Iki tenan Ding Dik, nggih. Aku ewuh ki ming tanggo bisnis kok. Ewuh kok bisnis iki piye to? Lah piye aku ming jumlang sirahku. Aku nama ning rumah sakit. 5 dino. Wong tilike entuk 9 juta lho aku malah. Bayar 500.000 entuk 9 juta. Batine piro iki? 8,5. 8,5. Aku bar loro iki malah gawe teras tak mangan. Ngono mau meto nek anu nek kepengin. Oh, dadine wonge mergo badi to? Heeh. Badine nek muni rumah sakit to? Gandeng yen iki ming mumet kowe badi aku tak operasi. Aku operasi nang rumah sakit ki bayar 10 juta, wong iki mesti entuk paling ora 150 juta. Wong niliki aku gletek semua iki ora nang wong ngak. Blas. Kek lho sing mengeng do ngak iki kek lho. Pekedrame iki lho. Sing ngedram iki ketoke lemune pelite ora lho ilang barang. Kuwi tilik wong lara ki cethaku ki baru operasi nggawa jeruk seprapat kecuter ora lho ilok iki. Kancane do ngulungi niki 100, niki 200, niki 300, duit ora wis 800 to. Niki teko niki Pakde ngitung bajaran. Tak tiliki duitku kari 300. Niki tilek ki malah ngruwek. Tilek kok ngruwek. Ora apa-apa guyon mbok nadian madon sarata lanang minumane banyu corong gunung kidulan mbak ya. Thank you.
biasane kaya anu Mbak Cange ngono. Lah wis digo kono mesti tak go meneh. Ayo dadak dikumbah sik to. Piye piye mau, piye mau, piye mau. Kono wis nganggo. Oh, enggak mau. Nah aku yo nganggo. Oh, wong sik wis digo kono tak nganggo. Ayo dikumbah sik paling ora. Monggo. Sakara bisa. Drondeng ketado tak dres. Ligi ligi. Drondeng. Para miyarso gane padha lara diwalik pelok mas ya matur nuwun nggih Mbah Walo ya iya matur nuwun sami-sami lepan nyuwun pangapunten kawula ndek donga menyangipun Bapak Artono mugi kalih sing sami kala panjang umur kadhar rezekinipun putra penggalih ingkang sampun lumut badani pianage dados keluarga saya itu sakinah mawaddah warahmah amin papat terus limo lepat nyuwun pangapura matur sembah monggo menyang nggih matur nuwun yo terus ke lakonin dut ya kirim hati kasih kumundin dalang jomak ya khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wakil laruhi kisina nugroho wakil laruhi para pundin dalang sakno swantor al-fatihah amin ya iki mengko iki langsung jejer wae oh ngono kanca-kanca ben kepenak oh ya saka apa? Saka kakok Semarangan terus dilebokno ladrang. Oh ya, heeh. Katon lembeane meraga simbir ledang. Ledang. Medri to mayam, meledi, meledi.